sing anake halal bihalal biasane nok pendopo saiki dikek alun-alun ini wujud Bapak Oni karo Pak Anto ngerangkul rakyat Ngawi supaya guyub rukun bebarengan kerja cerdas kerja cepat dan kerja bermanfaat luar biasa lah nek kupat karo lepet ki kan kowe SMP lepet ki teko tembung luput ngaku luput isine ketan pliket kental supaya pas seduluran ki ora pedhot nek kupat ki isine beras sing putih sing wangi nek lontong kuwi wujude dawa sok kowe wis ngerti lontong kuwi sipate wong lanang ya ngono kuwi ya dawa ngono